Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat nggih? Selawi tahun gak nang betiring belas itu. Mari omahe Pak Supar biyen. Rabine guru kaselan iki biyen. Tahun 2000. Ya, kalian Bu Sun A. Ketemu dulur maneh Abah Saiful Anam. Wes sehat-sehat alhamdulillah. Ngetopreng cuma siji tapi kul tak delemburi. Aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku yo meneng ae. Ndodok wedi ana Tegalang dengaren Abah Kasir karo Abahmu Adi kok gak nyawer dagelan. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Aku nendelo perkembangane jaman pancen akeh riwayat lan ana kalane genting ana kalane aman iku pancen kodrate alam. Apa maneh aku nek ndelok siaran ana TV saiki terjadi perang ndok luar negeri. Gak cuma perang fisik tapi uga perang ekonomi mulane rakyate akeh sing mati. Mulane dolor kabeh ayo disyukuri nek kita urip ana bumi bertiwi. Rakyate rukun-rukun tanah kemari palo jinawe semboyane bangsa Indonesia anti perang cinta damai. Nyambut gawe pancen gak ono eleke tapi pokok gak pepine barange tanggane tapi sing penting ono asile. Aku nyoba buka warung
dodol pecel lele. Suwe-suwe aku kerasa dhewe dodol pecel lele gak ana batine merga lele larang regane luwe enak aku ternak dhewe gawe blumbang ombo tur gedhe tak cemplungi bebek iwak lele oleh telung wulan lelene wis gedhe-gedhe aku jegor tak entas dhewe bojoku melok jegor merga seneng atine delok lelene lak yo gedhe-gedhe graya-graya diprekes dikira iwak lele aku jerit kliru leleku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene merga waktu diprekes kenek kukune boleh seminggu gak kenek tak gawe mulane tiang nyambut gawe niku mawon sing penting niku temen lan jujur pegawai negeri sing temen sing jujur dagang sing temenan tani sing temenan kula iwak sing temenan insyaallah barokah wong pancene nyambut gawe niku didasari ibadah insyaallah barokah kaya kula niki nglodrok nggih kula temeni wis ana 52 taun kula niki nglodrok mulai sekolah wis belajar nglodrok alhamdulillah kula syukuri wong golek duit GUIT doa usaha iman dan takwa nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah insyaallah barokah lah kaya kula nglodro nggih mboten pamer anak kula dokter lho senajan bapakne nglodro anak kula dokter sakniki praktek teng Kriang kula pesenak besok kene wis praktek pesene bapak ojo sampai kon niku rabi karo pasienmu masalahe nopo anak kula niku dokter hewan rabi sapi duwe putu pedet lah bengi niki kula ngramekno kajate Abah Kasir Wibowo kalian Ibu Sunarsi bengi niki kajate ngramekaken pernikahannya Mas Egi Bahari melawan kok koyok bal-balan deh mendapatkan sang Arjuna kekasih hati Mbak Ulfa. Saya wakil dari teman-teman Lodro Karya Baru mengucapkan selamat menempuh hidup baru semoga rukun dan berbahagia. Kula pesen kanggene Abah Kasir kalian Bu Junarsi nempon jam 2 bengi kemanten mlebu kamar Abah Kasir dilarang ndengke. Lho soale lawange kemanten enten tulisane harap tenang ada Eptanas. Kula nek eling ana kemanten anyar iku kula eling mara tuwa lho sampe sakniki sik mangkel. Lah jenenge kemanten anyar iku lak seneng-senenge ya. Malam pertama bojo kula niku turu melungker gembul mbokne. Aku wis gak iso lapo-lapo. Malam kedua, oh iya gak apa-apa Dik. Malam kedua tak ancam. Esok jamu ndoke bajak telu. Ndok
banyak tok telu wis. Siap-siap bareng jam 09.00 bengi bojo kalebono kamar. Bleng. Lawang tak tutup jegret, lampu peteng tak padangi. Lho, lah kok maratuwa lanang ambek wedok turu ana kono. Wis gagal maneh. Tapi kula sadar wong omahe maratuwa niku kamare mek siji. Awan duwe inisiatif tak tukokno triplek, tak singget kamare maratuwa dhewe kula dhewe. Iki baru aman. Jam 09.00 bengi bojo tak lebok kamar. Bleng. Lawang tak tutup jegret, lho lali gak tak slot. Bareng wis katene. Bareng wis katene. Lah kok maratuwa lanang lawang dibuka gelodak, lampu peteng dipadangi bayar, terus ngomong, "Lho le kon le." "Nggih, Pak." "Ya wis kono ta le wong aku ya mari mbek makmu kok." Ya. Mari salat hajat ndongaaken supados rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados Mas Egi kalian Mbak Ulfa. Kula pesen Mas Egi, sampean saniki pun boten ijen. Sampean pun gak ada tanggungan. Sampean eling-eling, teng pundi-pundi kudu pamit. Lan napa? Sing kedua, sampean kudu ngadoi mie loro. Sampeyan kudu ngadoi Mas Egi, mie loro. Mie pertama, mie suwi maratuwa. Mboten oleh. Mie suwi maratuwa. Yang kedua, mie jeti bojone tangga. Niku mboten oleh. Niku kula dongaaken mantun gadah damel Abah Kasir sak keluarga sehat walafiat, rumah tanggane tambah tentrem, rezekine tambah kathah, ugi diparingi barokah saking Allah. Allahumma amin. Permintaane guru kaselan iki. Musik pentatonis saiki ganti diatonis. Paling kuat niku wong Indonesia. Melaku ngelap apa niku pinten-pinten kutha diliwati mboten pegel. Judule lagu Sengklek. 1000 kutha. Lah 1000 kutha diliwati gak sengklek. Monggo 1000 kutha. Sewu kutha wis tak dhuwure rek. Kedhuwuren. Balena. Sewu kutha sakmono. Iku swara wedok iku mang. Sewu kutha wis tak liwati. Wis wayahe esuk jagone kloro rame swarane pating kemrosok aduh senenge sedulur tani
rada ireng oleh joget tak sawang sampe metenteng tak takono wong tibake tau gendeng jos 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 wis wis ah kon niku golek apa sih kon niku golek apa golek latu-latu kon malah joget ya ta ya gak ngerti saking enake ana pager wesi ya kok tabrak tak tabrak berat paling ya nek ilang ya mencetat nang wong wedok-wedok iku lho paling wah ngopo dimut wong kami abang le iki wae dimut lah ayo diketak yo apa maneh kegeten ilang sik tonton oh gak Gus wis ah wis ngelompok lho Gus gelut e kok niku kaya ula sih wis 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 wong iku nek semayan janji ku mbok sing sportif ya ngomong wah aku mari ngedong sampai menireng nyanyi nang ngomong yo ngomong sih janji ku sing temenan lho al wa'du dainun janji sama dengan hutang nek wis kon iku sanggup iku ateges duwe utang nek gak tepati gak koleksanan hukume dosa kon janji lak jam 09.00 kene apa kon jam 8 kae teko lho kon kok mencicil sih kon iku sik balen ono lambemu Gus kon janjimu lak jam 09.00 jam 09.00 lah kene apa kon jam 8 kae teko kan tak culek lho kan culek ya iku janjiku jam 09.00 jam 8 awak dhewe teko berarti awak dhewe ngawali akas maksudku jam 10 kok kae teko oh jam 10 kae teko ya sepuran sing akeh Gus iya soalnya awak dhewe budal kene halangan apa lah dhewe budal teko Mojokerto banjir wis winginane banjir wingi lho sale gundi macet kendaraan gak iso banter lah awake dhewe kewajiban pancen bener kula gundi macet aku numpak sepeda motor ah numpak sepeda motor ban buri kate nyalip ban ngarep iki gak iso net saking apa ngomong Gus aku lak numpak sepeda motor ya mari macet ana longgar blek sepeda motor gas ae oh kok gas weng ban buri kate nyalip ban ngarep lho gak iso ban buri kate nyalip ban ngarep gak iso lah nek nyalip lamane ngene malian goblok lho iya terus kene apa halanganmu apa halang aku kewajibane orang Islam kudu nglakoni salat jangkep ya iyalah ya iyalah dadi awak dhewe durung salat isya Gus repot to kaya ngopo salat aja sampe ditinggalno ya iya luwe apik tepat pada waktunya as-sholatu ala waqtiha salat tepat pada waktunya dadi kon masih telat gak apa wong ono alangan ono halangan bareng ngono bareng ngono aku roh masjid embong ngono mang pinggir embong motor taleno gelap aku njojoke tempat wudu mari wudu terus awak dhewe langsung nang gone masjid kate mlebu ndelok ana tulisan apa tulisan ini siapa yang membawa HP harus dipateni dadi mau dipateni kok cermin astagfirullahaladzim astagfirullah yang ini arek nek kelairane minggu malam Rebo ya kaya kon ngono iku kan tak culek lho gak lho lho Rebo malam minggu nek minggu kelahiranmu iku lho kon niku apa minggu malam Rebo lah ya Rebo malam minggu minggu lah ya Rebo malam minggu
lairamu iku Minggu malam Rebo. Nek lairmu pancen Rebo, tapi makmu ngedene mulai Minggu. Metune Selasa. Iya nyene Gus nyene. Takon nyene awak dhewe karo njero wetenge mbok. Bingung aku Gus. Masa bingung? Kate metu ndok cendela lho gak petuk. Tadi aku njero wetenge mbok kate metu Gus temennya. Rembuk tak jebojok Gus. Lah mulane iki kanggone manten. Manten. Iya. Iki resepe mbak kula, Bu. Wong nek wis bobot. Lah bobot iku 9 wulan 10 dina. 10 dina. Oleh 8 wulan. Bojoku biyen wis 8 wulan ben dina iki tak pakani welut. Welut. Welut iku lak lunyu. Lah, iya. babaran mesti gangsar. Iya. Bojoku wis bobot 8 wulan. Tak pakani welut ta ben dina bareng babaran. Rutut. Laire gampang. Nyekele angel. Luwe. Kon padha pengen aku, Gus. Lah apa? Bojoku lak opo ta gawedhe ya. Iya. Lak mene temen Gus. Iya. Iku tak takono jarene wis 9 wulan 10 dina. Iya. Kok gak metu-metu. Terus Lho temen lu aja disuyu. Bareng-bareng ngono dadak mbah. Net, bae bojomu mang meteng bobotane wis tuwa gak lahir-lahir sing gelok mangan keong. apa hubungane bobot ambek mangan keong lho? Lha iya apa rek iki? Jerone keong ki ana wong ya. Iya. Lah wong iku nek gak diabapi gak gelem metu. Lho temenan iku. Dadi nek diabapi metu ngomong ngene. Mas bojoku ya ngono, Gus. Oleh bobot sahabat. Iya, po dino gak lahir. Iya. Tak cekel-cekel tak ngono dhewe. Terus lho dadi ngene, tak delok ya. Aku ya roh ya. Terus Aku ya kudu guyu ya. Mari ngono terus. Ono. Waalaikumsalam. Ono bapak. Alhamdulillah. Pak Guru kasalan iki. Matur nuwun. Iya. Ah, boleh. Apa? Nyengkre apa sih kon? Kon tak kandhani. Apa? Kono dikek piro? Aku. Atus. Lho iki bener 200 YouTube nuleh lho ilang kabeh iki. Tambahin meneh. Lho. Wis jangkep wis 3000 ge tuku pentol kok. Yo bener. Pak Kajalan sampe teng mriki. Kon tak terangno. Terangno duit 3000 kok terangno lho kok masih iki gak aku kene njaro duit 3000. Siapa sing gak ero? Ya iki dhuwit sing mlebu swarga iki. Ngomong apa kok duit 3000 nang swarga? Dhuwit atusan. Dhuwit atusan iki gak mlebu swarga. Gendeng aku niku. Sing mlebu iki ya 1000 ya 2000. Saya yo disano. Aku lak takmir masjid. Nek masjid. Mari Jumatan kotak iku. Kotak keliling. Mari ngono tak buka. Seret. Jerone kotak lho isine mek 1000 2000. Bener, Ya Pak. iki sing mlebu swarga. Oh, nek aku dikek 3000 yang di kotak aku mang nek. Alhamdulillah, wis oleh 50 pojok 3000. Wah. Kuwi tambah terus abang Dik Guru. Lho, rezekine wong iku dhewe-dhewe. Disyukuri. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sapa sing mensyukuri rezeki utawa nikmat dari Allah akan mendapat lebih banyak lagi. Yang tidak mensyukuri akan mendapat azab yang pedih dari Allah. Oh, dhewe 53 medek. Apa mulai, Pak? Wis, tam. Rihu. Apa nasib ta tambah padha.
Nggih, matur nuwun. Barakallah. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun, Mbak. Iki lah. Agak jalan. Rezeki gendang, iki sing ijo maksud. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Matur nuwun. Lho, tambah rame. Bah, hati-hati, Bang. Tiba kon iku nyopet barang nek. Nggih, Bah. Matur nuwun, Bah. Wis. Awas kasem kalem, Mbah. Kalem-kalem, Mbah, kalem, Mbah. Weh, nang rene. Nek niku wau asli, asli. Gak banyol, asli ku mang. Bos, sepurane kuwalat ora panas. Kene tak gawakno dhuwitmu. Gak mbumbuk. Lho kene nggawa dhuwit ilangan. Gak iso. Oh, kok niku kaji bijukan. Di kamar sing gawakno. Wis, tak sekete cek karo bojoku kok. Lho, wong delok teko kerombongan kok. Masih gak ada rombongan sang YouTube wis ketok. Bisa kok. Wis ngono sono. Wah, aku sing mau 3.000. Disyukuri. Wis. Bojomu kan pinter golek duit. Iya. Pinter ngene.
Bojone niki paling pinter golek duit. Iya ta. Masih ana kaos kaki loro. Iya no tak televisor loro. Iya. Lah wingi tak jale jeding yo loro ta. Gus, aku melok takon cara wong. Takono. Memang wong takon iki sebab awak dhewe karo. Karo. Nah nek sing ero Kudu wajibe ndudokno. Dudono. Justru nek wong ero gak ndudokno dosa. Malah dosa. Iya. Gus, kon lak kaji yo. 2004 aku ibadah haji. Ibadah haji. Lah ya kon wis dadi kaji kok jek klodruk. Sik. Wong kowe wis dadi kaji ngono ya mene iki ya salat tahajud, salat hajat, neluwun marang sing kuwasa lah apa sing ngasih ngapa? Ngasih kon lelo. Kaji kok kalau. Lali, Gus. Waduh kakek nuwun tak biasa ngono. Lah kon 2019 kaya mulai ibadah haji kon. Iya. Lah iya. Lah kon lapo? Ana mbetiring kon ngene. Ala bro sepure akeh. Abot-abote nggih bayar Bank Mekar. Kowe tanet, ayo disyukuri. Wong nyambut gawe apa iku nek temen lan jujur. Iya. Insyaallah ono barokah. Ya memang nih. Senajan kon nglodrok ambek aku. Iya. Saiki kon wis iso ibadah haji, aku ya iso disyukuri. Disyukuri ae. Mulane awak dhewe iku kajuluk haji sokeh. Sebab sokongane wong akeh. Tanggapan oleh duit, dilompokno awak sehat, Heeh. oleh panggilan Allah nang tanah suci gak budal ngenteni opo. Oh iya. Ono maneh Haji Abidin. Abidin yo. Atas biaya dinas. Dokter melok ngetutno ibadah haji nang tanah suci. Melok ibadah haji, biayai teko dinas. Mulane jenenge Kaji Abidin. Atas biaya dinas. Ono maneh Gus. Apa? Haji Sarimin. Sarimen iku mbahku goblok. Lho lah iya mbah mulai ngerti kono kaji. Ya iya tapi kon lapo kok ler nduk kene iku. Gak ngeler ngono. Ana maneh Haji Mansur. Sebab halamannya kena bunsur. Nah, terabasan. Terabasan tol. Ah. Iya. Ana maneh Haji Wahyu. Sebab sawahe payu. Gak apa-apa, wong gawe ibadah. Ibadah ya. Penting kon aja sampe nglalekno salat. Sebab kon iku wong Islam. Iya. Aku takon. Iya. Kon kate ibadah Salat Jumatan. Nah. Budal salat bojomu bengok. Bengok. Cak Jonet, sapine ucul. Iya. Kon iku langsung Jumatan apa nguber sapimu? Takon. Dina Jumat. Kon kate Jumatan. Bojomu bengok, Cak Jonet, sapine ucul. Kon nguber sapi apa budal Jumatan? Ya nguber sapi, Gus. Berarti kon gak Jumatan. Tidak. Dosa kon. Lah apa dosa? Wong lanang gak Jumatan ping 3 dosa lho. Lho kae sapi ku gak tak dole ini dibeleh wong tanggung jawab kon. Oh Berarti kon iku gak Jumatan mergo nguber sapi. Sapi. Dosa kon. Mas awakmu? Apa? Ayo dina Jumat kon nang Jumat masjid. Dibengok bojomu. Mas Agus mulya sapimu ucul ae budal semuanya kon. Lho aku tetep budal Jumatan. Lah sapimu? Lho, sing duwe sapi sapa? Wong aku gak duwe sapi. Walah, cek dorong tuku. Kon wong Islam. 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 Iya. Islam. Islam. Iso kon arep. Ya iso ta. I. Isa Wajibnya orang Islam salat berapa rakaat? 4 rakaat. Iso kon. Lho wong Jawa. Aduh terus. S. Subuh Wajibe wong Islam salat pirang rakaat? 2 rakaat. L. Lohor Wajibe wong Islam salat pirang rakaat? 4 rakaat. Takono Gus. A. Asar Wajibe wong Islam salat pirang rakaat? 4 rakaat. M. Prei. M kok prei salat gak ono prei. Ane wong wedok wayahe M. Kate salat ta. Ayo mau bareng wayahe M salat kate ngene. Oh iya. Kaji goblok. Ya. Gus. Ya sakene Gus ya, soalnya kancane wong Gus iya ya. Konco akeh. Ramekno kajate. Kajate Bapak Abah kasih. kasir ya mantu. Ri. Masalah kon gak krungu kabar. Apa?
Jone iki lho saiki wis mati. Kok niku nglendur kaya apa? Lah apa nglendur sih? Aku lho dikandani kaseri. Iya. Kepapakan gone prapatan damaian. Masalah tak kandani. Dadi aku ngandani awakmu rek. Matine kena apa? Matine kena apa? Keleleken ban. Oh iya, keleleken rudone trek. Iku lah jone. Aku Iku lah jone. Iki lho ngarepmu. masalah lah apa net kon iku gembul wong nonton iku. Kancane nggo kene net. Kan kok tak culek lho gitu lho. Aku ngarepmu. masalahne nggo kene kancane melok mrene jate nggo kono. Ngono lho. Aku ngarepmu. Gus, Iki lho. krungu swara kok Lho, gak rupa. ono ngarepmu. Masalah endi sih, Gus? Lho, gak ono ngene, Gus. Lho, gak ono arek iku. Lah kok niku ngrabakmu ngene. Ngene. Sing bener Ya gak ketemu. Ngene lho. Langsung. Iso pas yo. Ngono lho, arek seger waras kaya ngene kok. Awakmu nggo kene wis suwe ya. Ya wis suwe. Termasuk awakmu iku ngomong mbek arwah jone temen. Kok niku serius ta ngomong? Lho aku ku serius, Rek. Aku wis ono mek setengah jam. Wah, bahaya, Gus. Berarti Bahaya. aku ngomongnya mbak Arwai. Arwah. Mosok kri? Kandhani kok. Masya Allah. Iya iki. Tengerane gampang delon. Irunge lho bolongane loro. Lho iya nek bolongan situ kenal putih sepeda goblok. Wong ae bolongane loro. Tapi gampang ditenani orang sudah pernah mati dan belum itu gampang. Gampange. Inderanya serba berkurang baik itu penglihatan, pendengaran. Pendengaran. Contoh, Eh. gak pakai krungu wong tau mati. Ya aku. Nek Lapo lho krungu? bojomu piro? Situ. Anakmu piro? Loro. Wis sekolah. Ya wis. Sing barep Barep ono SMA. SMA. Lanang apa wedok? Oh ya lanang. Apa ya bisa kata ngebel-ngebel dulu? Apa? Ya. Mangu lho gak. Berarti gak krungu. Gak krungu. Mati. Lah masih konyo gak ngono. Lah apa sih? Gus. Omamu ndi? Tulangan Sidoarjo. Wis duwe bojo. Ya wis lah. Duwe anak. Lho anakku loro. Sing barep. Barep iki wis kerja. Sing nomor loro. Nomor loro Jek kuliah. Cembluk-cembluk. Lah, kok nek kepengin ro dulino rono. Cembluk-cembluk. Gampang ditenani teko pilang iku ngedul. Cembluk. Lho, engko nek teko pasar ngetan. Babongko bandak. Memang suara iku mungkin gak jelas. Nek wong mati ku berarti gak jangkep drijine. Gak jangkep, Mas. Gak jangkep 10. Contoh, kayak drijiku ya, kayak itu ke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. aku gak tau mati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Normal gak tau mati. Mas aku yo jangkep rek. Sekri? Hitungan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kok iso songo? Aku budal lo tak hitung jangkep rek. Wong ujute sama rek. Saya hitungan sih, ayo hitungan. Aku lho dolan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jangkep. Ayo aku. 1, 2, 3, 4, 5. Ayo mencolot ayo, kan mencolot ayo. Iki gak kok hitung maneh iki. Donro, sikile lho mek situ. Ya, jelas Gus. Wong mati ku sikile situ. Sikile situ. Loro. Jane iki lho sikile. Loro. Sing ngul siji. Masa mau siji. Ndi? Lho. Lah siji. Lho, lah masih sekolah mulai yo. Lho, loro. Bisa yo. Lho, Lho. Loro. Loro. Lho masih aku yo iki yo. Siji. Lho, siji. Loro. Siji. Lho antri loro kali, loro. Oh, kere iku. Ya wis. Wis. Aku tak mulai rek. Ya aja mulih. Kon golek. Oh, petang dino golek kena ae. Wis, penuh manggoke nak sawang oleh akeh. Saiki aku melu nyilih 200. Pira? 200. Gak bombo wong kono iku ndablek. Ndablek kono utang gak tau nyaur. Rezeki kon penuh iku akeh, Cak. Lho, iya, iya. Gelem amal iku tambah akeh, Cak. Lah nek taman kok kono kon gak tau nyaur. Wis nek gale 200. Ojo caca 100 2000 gak tak kei, Dri. Ya temen bojomu lah adang gak duwe beras e. Gak nyaur aja karo awakmu. Gak ngurus. Barek kon iku lha apa sih, Wong ngutang nang arek gendeng.
Waduh. Wah, sini. Kok nyelok aku gendeng-gendeng iki lho. Masa aku sing ngomong gendeng iku sapa? Lah lambemu? Jonet iku senengane iwak bandeng. Lho iya aku mah dikeki loro, Gus. Wong nek kaya iblis yo ngono sampe dhuwit yo ngono. Kaya iblis. Praimu ku gandengen. Delokane lambemu kaya manuk labet ngono. Lah apa sak? Ya kaya iblis-iblis kan. Lha sapa sing ngomong iblis? Penel singane garbis. Oh iya, ya ket panen kono. Setan arek iku. Setan iku. Apa sih nek? Mari gendeng saiki setan. Lho sing ngomong setan iku sapa? Lah awakmu mang. Kone lho senengane sego rawon. Sego, Wong setan kok apa? Kowe mulih nek. Kris. Ya. Masalah kon butuh duit nang omah. Ya cuma awak dhewe ku wak jane iki kok cara wong biasa iku blater ya senengane mbek kanca rek. Iya wis kon lah butuh duit. Foto duwe. Jam 09.00 meneh nang omah. Tak Ya. siapi kon butuh piro? Gak apa-apa nek awakmu duwe sanggupan awak dhewe ku gak gelem susah. Dadine seneng Gus. Iya ning aku wis seneng Gus nek awakmu iso janjani aku masalah duit. Iya gak apa-apa. Roke ireng. Kon niku kata wong bareng ketok blablere ngono kok iso. Oh, rambut rek nayeng. Gondol, gak nayeng, gondol. Rambuté kok Ha, noleh mau mundake ngregus, mburimu. gak ana buntute. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik ya balik, Gus. Iku jenenge mubeng kocok. Nemu bunga senduwer sih. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik ya balik sih, Gus. Iku mubeng kocok. Lah iya balik. Siap gerak. Balik. Balik kanan gerak. Ah. Hop. Gus, aku mayo tumon. Apa? Tiring ini karo tiring. Arek tiring. Kono kok durung ero kok. Lho ngaku mangeroh liwat tunu aku takon pundi dhisik wong sampean mriku. Ya iki tiring. Lah iya anggo tiring sik. Sing mundur. Kon njaluk adik ta gak? Kon njaluk adik ta gak? Galake. Nek kepingin adik pen arek iki. Dipek. Yo. Sik. Mbak. Paring asma sinten? Nampi kula Agus Kuprit. Sampeyan sinten, Mbak? Dalu-dalu badhe tindak pundi? Dublek. Masih ngono semawuri apa? Lah iya. Mau kemana nih? Kok sendirian aja loh? Nama saya Agus Kuprit, lu siapa sih? Hah? Aduh. Dalane wis dicor lah apa iso sikilmu nang ngene iku lho. Cara Jawa gak ro. Karo Bahasa Indonesia gak nyaut. bahasa Indonesia gak nyaut. Mosok Madura, Kri? Isa basa Madura. Oh, perak ngonjak Madura. Mun tak perak ngonjak Madura todus mbek oreng. Todus ya. Bing. Medibi an Bing. Kenal lagi Budak Agus Jemukri. Mon arwah poso sawal selo. Sing ngono. Apa nang poso-poso durung. Sing ngono. Durung nang poso. Gak ngerti meneh. Gak ngerti bahasa ngono Nek Madura. putine ngene mosok Cina, Kri? Isa basa Cina. Iya. Tak sopone cara Cina ya. Cik. Tak Cik. Li Cheng Shui. Apa liceng suwi iku? Iku bahasa kuwoi. Bahasa- Cina sing pedalaman. Li Cheng Shui siapa namamu? Oh, berarti nek liceng suwi iku siapa namamu? Iya. Terus nek aku kepethuk nggone cereme Mbak Liceng Suwi ya. Ya iki. Iki ya. Cik. Yêu wo tung tung wo. Jiang wo lei jing wo. Wi ding wo na tu kok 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 peto. Ya apa rek angele iki? Apa Bos. sih? Olehmu nyapa gak sopan? Sing sopan. Umpamane sopan? Ya jelas disemauri, Gus. Eh, Wong nek sopan ya jelas semauri. ya apa? Kaya mungkin ngene. Babak, Dalem Mas. semaur ya. Iya, Kri. Makane Makane sopan mesti disemauri. Semauri. Iya, iya, iya. Wong iki kudu sopan. Nah.
Nami sampean sinten, Mbak? Wiwi. Sapa? Jenenge Badhe tindak pundi to, Mbak? Ningali lodrok, Mas. Kate nang ndi kri? Nontok lodro. He, dijak bareng dadi wong telu enak iya. Iya, iya. Ha. Monggo Mbak sareng kali kula kali Agus nggih. Matur nuwun Mas, timbangane kula niku mlampahi piyambak kula niki anu lho, wong wedok mlaku malam-malam kan mboten sekeca. Mila menawi sampean purun ndampingi kula mlampah senajan kula numpak napa mawon purun sepeda motor purun sepeda pancal purun. Gus, lambemu kok koyo lambene bacet. Kemenyek kon. Kemenyek kon. Ngenyek mugri. Ngenyek mugri kon. Anake wong sugih. Anake wong sugih. Montore 5. Montore 5. Plastik Lho. tuku nduk tanggapan kuwi lho. Aja diomong, Gus. Sapa meneng ae? Sapa meneng ae? Mugri duwe pacar. Mugri duwe pacar. Nek ayumu dibandingno pacare Mugri, si ayu kon. Si ayu. Ayu pacar Kon tak wangi. Gak ngewangi kon. Kon gayu. Kon gayu. Tungkakmu koyo raiku ae. Tungkam koyo lho kok koyo raiku, Gus. Lah ya balik. Raiku lho koyo tungkak. Raiku lho koyo. Padha ae, Gus. Walah kri mbok kri. Kon koyo terkenal lho. Koyo terkenal lho. Paling kon niku dadi apa? Dadi apa? Umpamane kon niku dadi artis. Alah, paling kon disiarno nduk radio. Radio, Nduk televisi. televisi. Mugri iki Lan mugri. disiarno nduk corong masjid. Bongko aku iki. Lah kok siano cara maji padha wong bongko. Ila negeri, kon gayu. Kon gayu. Ayo, Cara temen. kon gayu. Kon gayu. Lah wis kono. Kon gayu. Pencap-pencap ketara temen kon. Bisu aku iki. Apa? Bisu? Kok kurang ajar? Hah? Kok kurang ajar? Hah? Sikri. Heh. Gulumu kaya ana piring. Mari dilungi stempet, Gus. Wis rupane lek kurang ajar. Gus. Kayak ngono, Gus. Sip. Sip. Apa? Apa? Aku ditapuk, Gus. Tangane arek wedok mosok lara Sikri. Terus, Didelok wong akeh gak isin akon. terus Ngomong, gak lara. gak loro. Gak loro. Gak lara. Gak loro. Gak lara. Remek, Gus. Barekan. Wis rupane elek ae kurang ajar. Masih elek tapi kan manis. Tapi lah gak tau ados. Tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Tapi kan resik. Tapi lah utangan. Wis tak cicil. Tapi lah durung lunas. Iya, amek Bang Mekar wingi. Wis. Kan lho Cak, kon duwe kanca sing rupane koyo ngene iki sih. Iki mau ana pencuk mengkurap tak buka. Ana arek iki. Iya, Mbak. Pulane aku mang lho, nggo pasar damean kun mang lak wake pencu ah. Jerobong semut aku. Sampeyan bisa kenalan ayo koyo jual mahal ngono. Ya gak jual mahal. Kenalkan, nama saya Gus Kuprit. Frida. Kenal lo Kri? Mukri, Mbak. Frida. Masalah ayu, Gus. Iya. Jenenge Jagung Giprida. Oh, wis elek. Budak. Enak dadi wong budak. Kok enak? Takon malaikat man robuka. Toleh. Sampeyan Mbak Frida, Iya, Cak. omahe ndi, Mbak? Lho, omahku ado, Cak, gak tak gowo. Lah gawon apa kaya bekecot? Enak kaya keong lho. Lah tak kan omahku. Alamatnya itu mana? Alamat omahku Malang, Cak. Lho adoh. Lah bengi-bengi ngene iki teko ndi, Mang? Lho aku ku teko tanggapan, Cak. Tanggapan apa? Lho, aku ki biduren. Mulane kae tak jajeri wetengku kok senep. Kok iso biduren? Lho, sing gawa emi iki ku lho. Alah masalah iku ngono penyakit. Penyanyi lho. Iya, Cak. Penyanyi apa? Lho, ya penyanyi campur-campur. Campur apa, Kri? Campur gledong, ya campur telek. Campur sari. Oh, campur sari, Gus, campur sari. Sampeyan mang sing main nggone ndomas mang sampeyan. Lho, iya, Cak. Lah kok ora sampean? Aku mang kan Anter ta? Enggak nduk lapangan kan maine. Lapangan. Aku mang kuman mek rong lagu terus buyar.
Jarene maine mulai esuk. Lho iya, Cak, kayak esuk sampe bengi gak leren-lerenan sawarane wate, Cak. Ada masalah kesairane akeh. Ngono iku ya gak nguyu. Eh? Gak nguyu. Kok sampean takon tutuk ngoyo sih, Cak? Lah sedina maine lho, main terus nyanyi. Lho iya Lapangan gak ono nggone. ana nggone Gus. Aja Ya, ngono, gantian. Mbak. Lho sampean ngono iku ya aja dimpet nek kebikit pipisiku. Aja dimpet. Iya, Cak. Garano kencing batu. Pamanku lho, Ya Gus apa? pipis dimpet 2 minggu. Masalah bareng brawat ngetokno pondasi. Gede. Ya wis. Pipis Mbak ya pesenku ya. Iya, Cak. Lah iki kate nang ndi? Lho lah ya iku, Cak, aku malu golek kendaraan lu Kate pipis ah. Lho. Kok kate pipis? Aku mau kebelet pipis nduk lapang iki gak ono nggone iki. Eh? Ana pinggire iku ana omah durung Iya. dadi. Sedinge ya durung dadi. Iya. Ngisore cek dibangunan Sik bangunan. Jedeng ngisore ana senge. Iki bae. Lho, Sampeyan masa aku- mlebu mang Lho ya akeh kanca arek-arek paling, Cak. sampeyan kok Masa? karungokno teko njaba. Seng kan ngisore. Isor seng. Randang. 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 Aku ngomong, Mbak, ojo banter-banter Ojo lagi banter-banter. Dimpet Dimpet terus Gus. tang. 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 Mari ngono, Mbak, wis gak ono wong wis sepi digeyekno ae. Randang. Kaya kenal pote Vespa ngono. Sampean rambutnya abang? Lho arek-arek iki rambutnya modele ngene, Cak. Wong sume. Sik ta, saiki sampean kate nang ndi wong bengi-bengi. Lho lah iya iki kate mulai, Cak. Lho gak bareng rombongan ta? Ya ketinggalan. Tak tinggal ngitungi saweran aku ditinggal. Ya opo rek omahe Malang ya gak ono Ngene iki kendaraan. gak ono lah. kendaraan. Apa tolongan? Eh, Tolongan. Tomo. Waduh lho, Cak. Aku yo gak Wis bengi. Yo. Oh alah tibake lanang wedok padha gatel iki. Anu ngono lah, Cak, aku dalane penginepan iki dedek kene. Gini. lho. Arek iku bokong-bokongane apik. Ya. Temen bokong-bokongane apik kon. Iki duwe anak ngono ya apik. Kok sapi Gus? Lho, sapine Pak Ngaderi iku bokong-bokongane apik. Ya. Anak-anakane ya apik. Ngono. Lah iki bokonge sakmono iku katoke ukuran pira kuwi? Kok sampe teko katok barang sih Gus? Lho tapi masih cilik ya sedeng. Kok iso ngarani Lho sedeng? nek gawe resepe wong dodol martabak. Ah, Dodol martabak iku lak jek anune cilik. cilik kan, Ah, wis iya. sakmene tok sih. Iya. Tepunge dian. Iya. Wis plek. Pek terus ombo. Wombo. Mas arek iki katoke cilik nek gawene ngono ya sedeng. Mesti pek. Dadi wombo. Digawe. Kok ngono Ya, sih, ya. Cak? Aku iki tulungan temen. Terus wis masalah ngene ku gampang. gampang ya apa sih? Lah nginep nang omahe Jonet. Gendi kok. Jonet nggo penginepan. Heh? Gendi. Omahe kok warna abang. Warna abang. Iku gak kerombongane lodruk ah. Kok mang jare ngajak omah-omahan. Omah Jonet iki ya pancen halaman iku depane omah iku abang. Abang. Omae Mas apa? Mas Mas Jonet. Iya. Omahe warna abang. Warna abang. Tengerane ngarepe ana wite klapa, wohe loro nglantung. Oh, omae Mas Jonet, Ah. warna abang, ngarepe ana wit klapa, wae loro Glantong. glantong. Tapi wis kisut. Kuwisut coklat lho gak diondo-ondo. Medane wis tuwek Wis dadi tuwek, tuwek. wisut. Dadi ketok njrawut-njrawute lho, sepete lho. Oh iku lho gagange iku lho ya ndak kadang tapi nek para esuk dawa. Para esuk dawa. Berarti ki aku goleki Mas Jonet, Hmm. glantong ngono. ah. Iya, cuma nggo kunono wong wedok situ iku pembantune Jonet. Oh, nek pembantu. Lah iya Mas Jonet kuwi sing tetep duwe pembantu. Oh iya, Cak. Eling omahe warna Warna abang. abang, ngarepe ana wit klapa, wae Wae loro loro glantong. glantong. Eling yo nggo manuk Iya. wedok lho yo, Iya. pembantune Jonet. Iya iya. Ya baik gawe kan gak eling. ngomong. Ngomong terus ae. Ya iya, Mas gak Jonet. apa-apa. Lho, meneng. Meneng. Mas Jonet glantong. Arek iki senengane glantong arek. Ya ya samono senengane Mulane glantong. mlakune sok kok. Iya mergane gembel kodhok. Iki sih. Arek iku kok ngongkon name Jonet. Iya. Padahal bojone Jonet iku gak kenekan lho. Kok iso ngarani gak kenean, Gus? Temburuane gede. Terus masuk. Nek arek iku lho mlebu
medaya namae Jonet. Ketemu bojone. Iya. Jonet mulai rame lho sok geger lho kon. Mening ben yo dikandhani ki ya bojone Jonet gak kene. Kon iku ngawur kon arek iku nang kono ketemu bojone rame iku engko. Wadah ngono ku. Tapi aku ya kepingin lho Jonet nek gegeran mbek bojone ku ya apa sih? Aku ya gak tau ro. Karo awakmu. Nah, sing enak. Iya. Ayo nomai Markasim. Markasim. Omai Markasim kan dep-depan. Dep-depan. Ojo liwat ngarep. Liwat ndi Liwat buri. liwat buri. Terus nang ngarep ojo buka lawang. Cendelone dibuka titik, Iya. arek iku mlebu. Bleng. Bleng. Nah. Ketemu bojone Jonet. Iya. Jonet mule. Mule. Ancur Jonet. Ancur. iki. Ayo didelok rono. Ayo. Ayo. kadung apes. Dirapi Jonet yang ngono. Gak tahu ana omah. Liyane blakrak sapa tering. Iya, Mak, kare jago, Mak. Kare jago. Aku duwe bojo ngene kok gaton. Lho mosok. Temenan iki, Bu. Weton. Jago, Mak, nang kiri. Bendina tering ancen kancane Agus. Blakrak nang tering terus wong wedok gak tau dibelanjani. Ora duwe titik gawa blakrak. Nang tering, nang Samalea. Waduh. Temen geton aku. Wong lanang dapurane ngono, mulane bongkring grik-griken ya ngene iku. Budaya wegah ngrasane. Wong wedok ana omah gak tau dibelanjani. Yo alak njaluk bendina. Gak tau blas wong lanang ngono iku. Jongor ra wis. Wongko Ya babongko bae ora modar ae wis. Kok sumpah aku kok ruang ngono biyen tak ijolno. Soalnya pasar sapi gak buka-buka. Rokokane ae dipamer-pamerno nek Jonet. Ngatusane rokok eceran ngono ae. Lho ya mesti ae. Kok yo gak gablek dhuwit. Dikaya banasi rong pres ta. Wah, paling ya utang. Utang akeh ngono. Lah kok kakek nang wedok. Kepinteran ngono ah. Barang wedok iki ya lanang nang ndi kuwi aja ate ngomel, aja gremeng. Tangga sing gak seneng kon iku jare dibela ora gendeng. Tangga gak ngelon aku gendeng net. Lah wong lanang beneran ndek omah gak mungkin wong wedok iku mering-mering iki ya tekan dapur kuwi iku sing garai. ora kudu tering ae. Kon tak biose lho kok bos. Nek ra wong wedok mau rantangan blonjo gak jalak-jaluk bendina. Njaluk apane yo? Kuwi aku njaluk kon turu mengkurep. Lah kok gak kalu mana? Kok tak lumane kok disiran cecek. Wong wis tuwek ngono ae Lho, kok katene. kok nyelone aku tuwek-tuwek. Sing penting mosok tuwek. Apane? Sing penting kan bongke. Sokene dikajokno. Kok dikae sepisan ya wis ngongklo. Aku apane wong kono penting aku kok urip-urip. Ya kene Wong iki. lanang mulai urip-urip. Praene wong lanang, nek dikandani wong wedok, guyu. Guyu kakekmu ngono. Ngono nangis mumpu jare ngono. Wah, nangis eling gendakmu ngono ah. Ya iki gak mangan urip-urip. Wah, lho
durung Ora ore. ati jeding sabut disene kena. Lah kapene? Aku ati mane tak jagane wedi. Malah adus tak perut malian. Ana wong kok. Aja meneng-meneng lho. Ya aku kok gak kon kamu sampe lho kon nyulek kon iku. Ya gak nyolek ngono, tak sayang karepku. Sayang apane? Wong lanang disayang mulane tak mbek ulane aja nemen-nemen. Katene gak nemeni apa, wong wedok iku lek dibelanjani. Nek wong lanang disayang sak bendina, gak mungkin wong wedok iku bareng ngoring. Ngomong apane? Wong kan gak tau nyabani omong ngono kon keluyuran tok, gak tau nyabani omong ngono ngomong ngene. Sembarang aku Oprek ngomong iso gak ono genggane lho. Wong montor geleler gak wong wis ngomong kaya ngono lho. Ngomong sing genah. Ya wis genah. Tak pateni Pak. Pateni yo. Aduh, mari susane kaya iwak lohan. Aku delok wong lanang kaya ngene aduh. Kudu tak jalo beras saya. Mari kok susane mendem aku. Babat modar. Apane? Biyen ngono rek. Jewen aja seger. Lho saiki kok banger. Aja ngono. Biyen sik anyar, sik ayu, enak. Saiki dielek gawe lekno. Iya lah, gak enak balawas. Jajanet aku njaluk sepura. Aku iki tak Bahaya ini. isih bojo menawa. Juaria kon pancen yo Ya Cang, nek tak sawang mesem guyu ya ya. juaria kon labu jono saben dina Jajanet aku tansah nerima. Aku iki tak nuruti wong tuwa. Rapi tak donen anak lima. Anenya taneta hatiku kesiksa. Juaria aku ngomong
Jonet sangat obat Iya. jadi sepuratak karo kang mana terus Ana cengkir dipancal pece. Apa nacir aku kek ana duwe. Kapan mana kaya apa nacir kang iki? Iyalah, ya didongakno ae. Soale abahe oleh loro suwe iki Iya, alhamdulillah Cak. iso waras. Iso Iya, nekano amin. arek-arek karya baru. Cak, kayak Lungguh. meneh ben ditekakno maneh. Ditekano maneh. Iya. Iya, anake hebat-hebat. Lungguh, Aduh iya, Cak. lungguh kene. Aduh iya, Cak. Mulane kok sombong ngomongi. Karo ndek pabrik. Pabrik apa, Cak? Pabrik susu. Lho, Ndi? Lah iki loro. Boleh iki sumber sekali pernah. Wis, nduk omahe aku tak nanggone tambak. Andil. Kenapa, Cak? Lho, andil sing ngombo-ombo iki lho. Iya. Kudu ana iku ne rek. Ya, Kenapa tak nih? tandurane. Iya tandurono, Cak. Tak tandurane jagung. Heeh. Nah, ya panen apa jenenge iwak, ya panen Heeh. jagung. Ya kok Pak ya. Iya. Hati-hati ya sayangku. Lah mari jongkono sayang-sayang. Ya gak ngono, wong jenenge wong rumah tangga ya ono angin ya ono enggak. Jare tekane esuk. Kok mulih sore. Jarene aku kate njaluk. Lah peno gak mole-mole. Kok semayani ae. Aduh. Sampai megap-megap. Lah Estra iki soro megap-megap. Aku ndak bodo jonet ya seneng ya gak. Wah, lah senenge. Ini kok dijawab Mas Jonet. Ana wonge gawat derek. Ah, ya rene kuat. Lho. Ana wong kuwet kene. Wong medaya. Rupane ayu, gak ono sopane. Gak assalamualaikum. Ya gak kula nuwun lho nang ndi arekku. Kula nuwun. Kasar. Repot mah gak kula nuwun. Ya gak repot, cek repot abah lho. Oh, wis kula nuwun disalahi. Aku kate nunggu pegel. Bu. Bu, ate takon. Wah, takon ba ora? Lah aku takon sampean kok ngono sih. Oh, cekelinu. Wah, takon ba ora gak ngurus. Adep rene takut ambek sampean, aja disengku. Aduh, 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 Lho, aduh, yo aduh. ngono ku nek kelemon. Jangkrik iki. Ora nemu gerak lemon-lemon. Ate takon, Bu. Coba takon ba ora? Takon sampean kok. Takon kon Gus. Takon sampean. Takon apa? Bener ta iki omahe Mas Jonet? Takon ae. Mas Jonet ketara lewat teko tering. Apa sih Bu ancene gayane ngomongnya ngono kok? Lah iya gak gaya ngono lek gak teko tering. Ya enggak, wong ayu bebas ya nek wong elek. Waduh, Aduh. iya. Bener ta iki omahe Mas Jonet? Gua Duh, sing ngene sampean jarane Mas bener Jonet. aku nyame Jonet. Hei, apa takon sapa-sapa, takon sapa-sapa. Bener apa gak me Jonet? Lho bener ya, Bu? Bu. Bener saya Mas Janet. Aku malu krungu. Ayo bener ta gak? Ya, tak ndak ngatiku dayak ngono. Wis tage, ya tak dudu ke Mas Janet.
Gus. Ibu, iki lho mek Pak Kasir. Oh, mek Pak Kasir. Nah. Lah jare Agus sama Pak Kasir. Lah apa sih kok takon Agus kok? Takon sapa? Takon sampean. Oh, iya. Bener. Berarti sampean pembantu nih. Hei! Oh, medaya gak sopan nyelakno wong pembantu. Masa ayo ning ngene ke pembantu. Lho, Jare kok Mas tekan- Jonet iku rungokno. Mas Jonet iku ngomong, "Ki omahku kok nek wong wedok siji. Rupane elek, tuwek, kisut. Ya iku pembantuku ngono kok." wedok siji. Elek, tuwek, rada kisut. Iya. Pembantu. Juangkrik. Sapa ngomong? Lho ya Mas Jonet. Janet ngomong. Iya. Oh, iya. Lah ya sampean pembantu sih. Iya, pembantu. Oh, jane potongane koyo ngono ya mesti ae dalah pembantu. Apa potongan? Potongane sampean koyo apa ro? Karo Koyo tandon. kaya tandon. Iya. Kon nyelan aku kaya tandon, awakmu kaya ayu-ayu wong. Oh, jane ayu. Ayu rambutnya kok sepet. Ya gak ngene rambutnya model ngene rek. Oh, Terbaru 2025. Ngene iki apa? Aduh. Oh, ya pantes ngene luwes. Ada apane lho, potongane lho. Kan potongane blas kenceng lho aku seksi. Seksi kurang mangan lho, jar seksi. Ya enggak, lah nek koyo ngono. Lek ngene iki. Mobrot-mobrot. Lho lek ngene iki gak. Kan seksi-seksine, kan seksi-seksine mobrot-mobrot. Gak, lek kon ngono becicingen. Soale gak lemu, gak iso lemu. Ya enggak, ya jane model ngene saiki sing digoleki iku. Lah nek potongan ngene ya dibawa. Apa ayu? Aku lek digua. Nang Jonet. Gak payu. Ya iya. Ya malah Nasir lah. Dia apa sampe nela banasir ku? Ya sakarepku ala apa kok takon-takon. Paling ya dadi babu maneh. Aku maneh. Iya sih. Gua pegres pembantu ku gak oleh iku ambek wong, kudu sing sabar. Saiki Mas Jonete nandi? Bu. Kae diomong. Kuwi kon sabar. Saiki wis gak semaur nek. Mas Jonet iku lan nandi? Nandi mang jare Bu. Jonet nandi Bu. Ditakoni tambah takon tanggane jane wong kudel. Ngilokno wong gerang kotel-kotel. Amben kon balik Jonet itu kate lapo. Lho ya urusanku ambek Mas Jonet. Urusan ke Jonet. Iya, pembantu kali iku campur. Jalange weton tering. Endi Mas Jonet? Nang sawah. Nang sawah. Kamare nandi? Lah kon medaya lho golek kamar iki lho. Lho ya kan itu Ngono meneh balik ngene. Lho ya mau aku goleki kamar kok. Golek kamar. Iya. Jonet kate kamar nek turu nunut. Nunut ya apa sih, Bu? Ya nunut nang aku. Pembantu gendeng ngene. Ana jeragan nunut pembantu ta? Kon tak kandhani, Nduk. Apa? Arek ayu, denok deplek. Oh ya jelas. Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu, Melangkring. rasane Mas Jonet iku petik ngono. Lah ya tentu. Wong Jonet. Esuk-esuk lek gak ono prek golek nang barongan. Karo oleh go mulih. Digawe melangkring. Esuk melangkring. Beduk melangkring. Jam 5 melangkring. Kate ngedepno surup kok loro kiku. Pembantune jane kurang ajar kaya ngene iki. Wes Mas Jonet gak ono. Tak nyeneni di kamar ae wis. Loh. Lama. Apa Lah sih? aku tetep di kamar. Lho ya karepku sih. Ngaku mentari Mas Jonet. Sembarang karepku ntar Mas. Ya, aku Kan mentari ono Mas di Jonet. karangan kok no. Mentari Mas Jonet di kamar. Aku godhongno banyu. Ha nyirep raimu ah, he? Banyu ya gawe ados. Gawe ados? Ya ya. Ya ketara. Adosku ngono banyu anget. Ketara rambutnya kayak sepet. Ya ados banyu anget. Cek logro kabeh. Lho ya gak, nek ayu kuwi adus banyu anget. Jane sampean adose banyu api. Ya gak banyu aki, lah lek aku potongan ngene. Ados sampe parfum. Disemprono jas. Segar. Pembantu adus banyu parfum. Modele. Kok gak iso tuku parfum. Ya nek gak dibayari Mas Jonet ya gak iso tuku parfum. Aduh, sing dhewe Mas Jonet. Ya Mas Jonet mu. Kok Mas Jonet tak ongkon mecat. Ya gak iso tuku parfum. Jonet pecat aku.
Iya ya. Gak mungkin lah. Ya mungkin lah. Jone cek wani. Ya wani wong iki sing ngongkon. Iki sing ngomong. Ya ya, nganut jelas sampe aku. Aku ngipi apa aku? Didaya ya dapur ini. Coba ngajar pembantu lho. Sabar Agus. Selalu pesanku tak anteni di kamar. Ya apa jawabnya? Ate bos. Loh, yang ngono sih pembantu iku. Pinter. Pokoknya nek aku mencelek. Ngene wong lanang ngomongnya nang sawah. Kate nandur jagung. Oh. Wong lanang dapur iki. Titenono kone Jonet. Duwe bojo pe Jonet kan aman-aman. Kepengin tak sayang-sayang dadak gandakane teko. Oh, modar kon. Kon iki ngomong apa kon iki? Yo modar lu mulane nang tambak ndelok jagung sandingan dilandil. Wis tak sirami. Ngomong apaan sih kok tak abuyosi kok lho. Jagunge. Kemarin nyiram jagung. Jagunge sedina tak siram ping 6. Ping 6. Iya, tak mes ping 7. Dadi saiki jagunge jauh bongo. Ya iya jagung cari jagung hibrida. Jagung hibrida. Iya. Saiki bongo. Bongo lah. Ora pinter. Pinter lah bojone sapa? Bojone Juwaria. Lah iya. Makane pamit sawah sama iki jerang. Kon pamit nang sawah. Nyang jagung gandamu mrene golek dapurmu ya. Kon tak keblok. Semayana kon. Semayana. Bojomu, kan kurang mangan aku sing golekno nek. Awakmu sing kabeh aku sing golekno. Lek pegel aku sing mijeti. Kan dadi wong lanang aja nemen-nemen karena aku wong wedok nek kok nek kari walane. Oh, korek ngono suaramu sampe kate coplok sampean guluku. Kon iki ngomong apa kon iki lho? Ya kok ngomong-ngomong amet sini. Gendaan sapa aku nek gak kenal wedok. Melamu kok. Kamu kena kamarmu kok. Ngono kok nang aku gak ngaku. Kon ngono kan. Ana maket-maket orang sayang-sayang ana nang njaba gak karuan. Jo. Apa? Kon nek ngomong aja anggere jeplak lambemu kon yo. Gak agar jeplak. Aja kon pisan-pisan nyelebono wong. Saiki penjahat iku akeh. Gak lanang gak wedok akeh dadi penjahat. TV disondol sing getun sapa? Ayo. Aja keliru. Keliru piye sapa? Saiki penjahat iku gak lanang gak wedok. Iya. Kabeh lek seneng dadi penjahat. Hmm. Tapi lek penjahat sing iki gak nyolong donya brono. Sisa lho. Penjahat siji rene kan nyolong dapurmu iku. Jangkrik. Apa kan dadi wedok? Sing lanang didangkrik-dangkrik. Kono tak pateni pisan. Wah! Kaya barangan di beletung lho. Turun. Ya, ngono beresek tak. Ayo bu kursi ngono. Tak telok lek kate sembarang kan Iya. blai kan. Rine ndok rambut jagung. Ayo turun. Wong bangunan iso sembrono kok. Mas Yone. Lho alah kok. Sampeyan yo apa sih jar aku mandi sosok. Kesasaran bunder. Ya apa sih? Penangku tak handphone. Handphone iki panganan apa? Tak bel. Ya apa? Lho, ya enggak HP iku lho. Lho, jane HP aku lho karo HP. Lho, lah Nek ya. ngebel yo klining. Lho ya apa sih? Kesuwen tak parani rene. Kok parene ya? Iya. Ini lho Nduk yo tak kandhani kok. Apa? Ojo balak-balik mrene. Iya. Nek gek wis wayahe tingkep. Kana tingkep-tingkepan. Wong aku ya gak tau kan reket kate. Kon Aku kok melo-melo. Aku kok aja melo-melo. Kok tak melo-melo
kok Jepang kalah. Oh, lho. Wah, niku rupamu aja budak-budak itu. Wong ancen awakmu pembantu. Bapak masa aku pembantu dapur kaya aku apa to nek? Offset. Oh, perek wong iso gano. Pecaten pembantu iku. Aduh. Oke, pecaten. Pecat-pecat. Pecaten iku pembantu pecaten. Ayo gak ada pembantu mana? Berhenti dulu. Jangan dilanjutkan. Kan ngomong pembantu ki ya apa sih? Lah iya pembantu kula kurang ajar, Mas. Saya dipecat oleh pembantu liyane, gak apa pembantu kayak tandon. Aduh, Rek. Iki mulu dudu pembantu. Terus apa? Iki mulu bojoku. Jare bojone mate. Aduh, kayak bedol kaspe. Ayo lho. Kono aja gawe perkara kan ya. Apa sih, Mas? Aku durung tau kenal awakmu, durung weruh wong-wongamu. Dadak kon rene iki mang sapa sing ngongkon? Lho alah, aku iku mau rene katene nginep. Lho, nginep. Iya. Pirang dina, Nduk? Lah ya sing suwe ngono lho. Oh ya kira-kira 2 bulan ngono ya. Iya. Gak. Ayo. Ika ngono kon. Bulan. Guyon-guyon. Pak. Mulane duit bapak entek karo 1000 paket. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku iki buka paket. Oh, paket. Wong aku lek nang gak tau kono. Sido tak iki. Ono maneh. Kon sing pesen wingi lho, Rek. Apa iki? Pesenane Ana Jonet. pesen iki. Iya. Weh, gawe yang Nek gak sedenget ya apa, Rek? Iki banci ndi? panci tereng. Kon iki ono iki lho. Kowabeh ngene iki mang gara-garane apa? Gara teko sapa? Iki lho. Mukri sing ngomong aku. Ya sepurane, Cak. Nih. Aku nyirit duit bener 200 wingi lho. Oh, masalah Iya, duit. Cak. Ya, Kon sepurane. utang nang aku gak tak kei. Iya, Cak, Dadi kon sepurane. ya pokal gawe sing kaya ngene, awak dhewe cek kesur karo bojoku. Ya sepurane. Aja ngono, Rek. Iya, iya, Ya Cak, biyen awak dhewe urip ijen. Ana kanca butuh mesti tak kei. Iya, Cak. Berhubung awak dhewe saiki duwe bojo, ya kudu rundi kan karo bojo. Aku lek wis ngekeki solusi. Eh. Meneh nang omahku tak sili. Lho. Ngono. Ya, sepurane, Garakno sing geger kaget. sepurane. Iki Nah. lho gara-garane iki. Ya wis. Wis, ayo timbangane turu sore-sore. Ayo. Ayo nang daleme Abah Kasir. Ah, Pak Kasir. Iki kan kajate mantu. Mantu. Ya. Hiburane lodro kesayane masyarakat. Jawa Timur. Lodrok apa, Cak? Yaiku lodro Karya baru.